nulik sablak mongah-mongah gelang alit Suryabana. Lah. Yo. Yo. PT-PTan.
Pitono lo. Silpi. Nyune engkes kok. Silpi ya. Engkes. Silpi. Emang gue aku Silpi ya nyeluk. Engkes. Silpi. Engkes. Omongnya ra iso ngopo. Iso repet kok. Malah aku nyanyi repet. Iya. Mbak, sik, aja linggo sik. Bude lagi atau sudah? Ampun. Loh lagi loh, suara rakyat loh, Lik. Nulik malih napa pun? Maling ya lah ya. Nyanyi apa kono? Nyanyi sing kira-kira penontonnya ora ngerti sing nabuh ora iso. Ayo nyanyi. Apa Bu lagunya? Nyuwun apa, Bu? Jambu alas. Lagu Jambu Alas Lapi. Akeh lanange. Ya wes. Oh iya ku lho. Geriges ya? Geriges ya. Ya, geriges. Ya. Meneng Wino lagu seneng aku. keru bareng melu